Mulane zaman akhir niki kata fenomena ono wong limo jagong, jebule udah jagong, dulanan HP dewi-dewi. Sebab mereka nyamane karo wong kono-kono, karo wong ning ngarepe udah nyaman. Wong munafik niku mbok kon gaul karo wong-wong Islam udah nyaman. Hati-hati sing do brengsek, jiwa-jiwa yang kalut. Mbok toko ning pondok mencolot temenan. Mencolot. Alasane dak kerasan, alasane koncone galak-galak, bahkan kadang-kadang alasane sandalku ilang terus. Nundilalah kumpule kok ya iso karo tamam iki aku ya gumun. Ya njen sandal ilang terus ra. Wong tamam iku boros sandale. Apa meneh Isan? هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فَإِنْ أُعْطُوا مِنْهَا رَضُوا وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ إِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم قراءة ورس ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا
yarḍaw minhā idza hum yaskhatūn walaw annahum raḍū mā ātāhumullāhu wa rasūluhu wa qālū hasbunallāhu sayūtīnallāhu sayūtīnallāhu min fadlihi wa rasūluhu inna ilallahi raghibun innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wabnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahlifuna lan podo sumpah sapa munafiqun wong-wong sing do munafik. Jadi mulai ndo wingi-winginane nika bahas munafik terus sampai sekarang juga masih membahas munafik. Billahi kelawan Allah innahum mereka sumpah yen innahum sak temene munafiqun iku lamingkum innahum sak temene munafiqin iku lamingkum setengah songko sira kabeh. Nek ono perlune mereka mengadakan pendekatan coro boso daerah Mbakung ngerampek-ngerampek Mbakung kloso ngerampek-ngerampek mereka mengatakan kami adalah saudara kalian. Wamahum ngoten niku sumpah. Wamahum raono utawi munafiqun iku mingkum setengah sangka sira kabeh walakinnahum lan tetapine munafiqun iku qaumun kaum yafraquna kang podo taqiyah yafraquna kang podo wedi sapa munafiqun mereka takut kepada kalian kalau-kalau kalian memperlakukan mereka seperti orang-orang musyrik sehingga mereka bersumpah untuk taqiyah atau menjaga diri mereka ben ora mbok perangi ben mbok anggap dulur. Yahlifuna billahi innahum laminkum wamahum minkum walakinnahum qaumun yafraquna kang podo wedi ayyakhafuna tegese podo wedi sapa kaum. Niki apalno artine yafrakun niku artine ayyakhafun. Lau yajiduna lamun podo nemu sapa munafiqun malja'an ing panggonan ngungsi. Seandainya mereka menemukan tempat-tempat yang aman, benteng-benteng au magoroten utawa piro-piro guwa
gua-gua. Au muddakhalan utawa leng. Bahkan leng apa sumur apa selokan yang membuat mereka jauh dari kalian, yang membuat mereka aman, merasa aman. Lawal lau mongko yekti podo mengo sapa munafiqun ilaihi marang malja magorot muddakhal wahum hale utawi munafiqun iku yajma'una ayyusari'un tegese podo cepet-cepetan. Iku ya jemahuna podo cepet-cepetan dan ngungsi sebab mereka tidak nyaman bergaul dengan kalian iku ora nyaman. Maka umpamane ono benteng, umpamane wonge iso mlusuk ning gua, umpamane mereka iso mlusuk ning leng, walaupun rekoso mereka akan cepat-cepat melakukannya sebab mereka tidak nyaman bergaul dengan kalian. Wong nopo asmane al arwahu junudumu janada. Santri niku nyamane ya nek kumpul karo santri. Pedagang iku mbok kumpulno karo petani ora nyambung bahasane. Dak nyambung. Petani nyamane nek kumpul karo petani. Pedagang nyamane kumpul karo pedagang. Politikus kumpul politikus, oh berjam-jam kuat ngobrol. Santri ahli ngilmu kumpul karo ahli ngilmu. Jagongan diskusi jam-jaman kuat. Mulane zaman akhir niki kata fenomena ana wong limo jagong. Jebule udah jagong, dolanan HP dewi-dewi. Sebab mereka nyamane karo wong kono-kono, karo wong ning ngarepe udah nyaman. Wong munafik niku mbok kon gaul karo wong-wong Islam udah nyaman. Hati-hati sing do brengsek. Jiwa-jiwa yang kalut. Mbok doko ning pondok oh mencolot temenan. Mencolot. Alasane dak kerasan, alasane koncone galak-galak, bahkan kadang-kadang alasane sandalku ilang terus. Oh. Nundilalah kumpule kok ya bisa karo tamam gitu aku ya gumun. Ya kan sandal hilang terus lah. Wong tamam itu boros sandali. Apa meneh Isan? Nge, ala arwaku junudumu jannadah nyawon itu nopo asmane akan nyaman kalau mereka selaras. Jadi nek ono nek jenengan ngaku santri kok gaul karo santri tidak nyaman, itu Anda harus meragukan kesantrian Anda. Nek ono wong ngaku ahli ngilmu kok ora nyaman bergaul karo ahli ngilmu, itu kita harus mencurigai diri kita. Wa minhum laniku setengah songko munafiqun. Termasuk niki wong-wong munafik niku mboten nyaman kumpul kalih tiang-tiang mukmin, tiang-tiang Islam niku dak nyaman. Wa minhum lan niku setengah sangka munafiqin man utawi wong yalmizu kang nacat-nacat sapa man ka ing sira fis sadaqati ing dalem pira-pira zakat. Mulai zaman dulu kala, mulai zaman Kanjeng Nabi, uang-uang sing do senengane memprotes babakan dunduman, nopo dunduman zakat, nopo dunduman raskin, nopo dunduman BLT, nopo dunduman wis pokoke anggere ana kapal pecah ngoten mawon mereka niku yalmizuka. Lah uang-uang munafik niki ada sebagian mereka sing nacat-nacat Kanjeng Nabi di saat Kanjeng Nabi membagikan zakat. Engkang terkenal niku di saat Kanjeng Nabi membagikan ghanimah Hunain niku Ibnul Khuwaisirah. Iqdil ya Rasulullah, mbok sing adil Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngantos duka.
Lah nek aku ora adil terus sing adil sapa? Ning dunya iki sing adil sapa nek aku ora adil? Wong njen Kanjeng Nabi niku terkenal wong sing paling adil. Terkenal mulai zaman cilikane mula. Adil temenan Kanjeng Nabi. Niku Ibnul Khuwaisirah memprotes, "Idil ya Rasulullah, ngantos sahabat Umar niku. Ngantos sahabat Umar niku. Anu Kanjeng Nabi, izinkan saya menebas lehernya Kanjeng Nabi." Wajo jarno, jarno. Lah niki Ibnul Khuwaisirah niki benjing keturunane niki menjadi tokoh-tokoh kaum Khawarij yang memberontak Sayyidina Ali niki karena duwe bapak jenenge Ibnul Khuwaisirah sing memprotes Kanjeng Nabi niku wae. Wow. Niku dari keturunan ini. Ada sebagian mereka yang membulimu nek cara bahasa saiki. Sing ngelek-ngelek kuwe babakan sedekah, babakan zakat. Wong-wong niku ya selono bantuan corona gitu. 600 ribu per bulan selama 3 bulan. Sing nesu-nesu niku sing ora kuda, sing ora kumanan. Padahal kadang-kadang niku sing nesu niku wong sing sugih kadang-kadang. Ketua RT-ne dinengno. Ketua RW ini dijutak. Kowe ora pantes dadi ketua RT, kowe ora pantes dadi lurah. Sing mbok wae BLT, sing mbok dundumi duit dulur-dulurmu tok. Lu tekan kula iso melu-melu protes. Ketua RW tak SM tak WA. "Bos, aku udah mbok wae BLT, Bos." "Nggih, kula paringi, Gus. Asal mobil jenengan tak tarik kabeh." Wah pelecehan duit 600.000 main narik mobil. Mulai zaman Kanjeng Nabi juga niku nek wonten dunduman duit nggih ana sing geger ngeten iki. Niki lha sing geger niki wong-wong munafik sing atine nek zaman saiki mboten saged nggih diarani nek geger terus diarani dicap munafik niku sebab zaman saiki pimpinan sing adil niku nggih encan wis ora ono, wis langka. Nek zaman Kanjeng Nabi sing ngedum niki Kanjeng Nabi piyambak. Niku iso tegel ana sing protes. Fainutu mongko lamun padha diparingi. Sopo munafiqun minha sangka sadaqat. Radu mongko padha marem, mongko padha rido guyang-guyu. Sopo munafiqun. Wa illam yu'taw lan lamun ora padha diparingi sapa munafiqun minha sangka zakat idahum idza nalikane lam yu'taw hum utawi munafiqun iku yas khatuna padha bendu padha benci sapa munafiqun. Mereka jengkel niku sebab ora keduman. Tidak, dadi sing dilirik niku hududun nafas terus. Mboten ngerti. Mboten ngerti hukum secara umum, tidak rela pada keputusane Gusti Allah, mboten ridho karo keputusan Islam. Dadi agim poligami. Agim niku kiai terkenal ganteng, pinter, wayoh. Ibu-ibu niku demo tenggen Darut Tauhid. Ngeruduk pondoknya Agim, nggawa spanduk. "Kami tidak setuju AA berpoligami." Ruame, ratusan ibu-ibu. Kulo nonton TV waktu itu. Terus mbayangno. Umpamane sing nggawa banner ngarepisan. Pemimpin ibu-ibu yang demo iku mau terus dipetuki Agim. Petuhi, dilebokno teng ruang tamu, dijagongi. "Mbak, jenengan mau jadi istri saya yang ketiga?" Iku kira-kira demo apa? Terus ya, apa terus ngono kira-kira? Mereka demo sebab ora keduman. Wong kan jatahe Agim mung papat nira. Guyane ae demo. Sebab ora keduman.
Umpamane wong-wong munafik sing do nacat-nacat awakmu iku mau keduman, fa'in utu minha radu, mereka akan puas. Wa illam yu'tau, apabila mereka tidak diberikan dari zakat tadi, idzahum yaskhatun, mereka akan benci dan protes. Walau annahum lan lamuna sak temene munafiqin iku radu padha ridho sapa munafiqun uton nas maun nas. Umpamane mereka ya termasuk awake dhewe niki. Jajal bayangno umpamane jenengan niku menangi Kanjeng Nabi. Mereka-mereka didumi Kanjeng Nabi. Unta kowe 10 gomulah kowe, unta 20 gomulah kowe. Dan kamu nonton tapi ora kumanan jajal. Kira-kira sampean protes karo Kanjeng Nabi ora? Nek jenengan protes sampean masuk ning munafik niki kok. Ono sing didumi wedhus ma bainal jabalain. Wedhus sak lapangan antara dua gunung niku wehno Kanjeng Nabi kabeh. Didumno kabeh. Nah sampean niku nonton tapi ora didumi karo Kanjeng Nabi. Protes apa ora jajal? Nek atimu jawab protes berarti napa? Anda munafik. Niki sing ngedum Kanjeng Nabi. Sebab sing ngedum Kanjeng Nabi niki. Nek sing ngedum Pak Lurah Bulung Cangkring utawa Pak RW mriki protes ora masalah wong niku. Njen kadang-kadang mereka niku mboten adil. Nek Kanjeng Nabi kan cetha adil. Gusti Allah cetha adil. Nek jenengan protes karo keputusane Gusti Allah, protes karo keputusane Kanjeng Nabi, oh, hati-hati sampean, munafik sampean. Walau annahum radu, kalau mereka ridho maing perkara ata kang wis paring ing mahum ing nas utawa munafiqun sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Dadi protes karo keputusane Gusti Allah. Gusti kula niku teng pondok salat duha niku pun puluhan tahun. Dak ketang seminggu sepisan tapi tetep kula niku istiqomah maca surat Waqiah karo surat Al-Mulk. Kok ijeh mlarat terus Gusti, Gusti. Tanggane kula Cina dak tau salat duha kok jenengan paringi sugih. Ora rido karo keputusane Gusti Allah. Hati-hati sama termasuk munafik nih nek ora rido. Munafik niku fidarkil asfali minan nar. Sebab nih gue natine niku encen pangkate podo karo wong kafir, pangkate podo karo wong musyrik, cuman lahiriae menampakkan keislaman. Wa qalu lan podo ngucap sopo nas, seandainya mereka ridho pada apa yang telah Allah dan Rasulnya berikan dan mereka mengatakan hasbunallah, hasbuna utawi kecukupan kita iku Allah Gusti Allah. Iya aku ora-ora entuk bagian zakat ya nyatane aku cukup sugih, cukup mobilku pirang-pirang, motorku pirang-pirang, anakku pirang-pirang, wis cukup, Allah sudah mencukupi saya. Jadi Jokowi dundung BLT ora aku ora didumi ben jarno, tidak protes. Pak RT dundung raskin niku beras campur gaking. Kok kula ora kumanen wis ben wong mboten jatahe kula. Hasbunallah.
Sayuti bakal paring sapa Allah naing kita. Sayuti bakal paring naing kita sapa Allah Gusti Allah min fadli sangka anugrahe Gusti Allah. Jajal, aku tak takok. Umpamane. Kula niku tahun ini mengeluarkan zakat 100 juta. Cah pondok sing tak wehi. Cah pondok tak wehi 2 jutaan niku mung cah 10 liyane ra ono sing tak wehi. Liyane tak dumno karo tangga-tangga kabeh entek 100 juta umpamane. Sampean termasuk cah pondok sing ora kumanan. Jenengan protes mboten? Jujur. Protes. Walah sing diparingi kok cahiku ae. Padahal aku ngiwangi abah, ngiwangi masak, ngiwangi nyapu, ngiwangi anu, apa gresi masjid temenanan. Tamam sing turah-turu kok diwehi. Aku ora. Jenengan mesti protes ngoten kira. Abah radil. Makanya ngaji terus fahami Islam. Mengke ditutukno ngajine. Fahami Islam, amalkan ngendikane Mbah Ibnu Ruslan niku fa'mal walau bil usyrika zakati takhruj binuril ilmi min dzulumati. Amalkan ilmumu dak ketang siti. Dak sakuatmu ya aja dibatasi. Amalkan maka kamu akan mendapatkan cahaya ilmu itu. Ngamalno, fahami. Ngeten iki nek santri anyaran tetep rak mudeng. Lah yo rak gathuk abah. Aku sing ngiwangi ngepel masjid bendino, aku sing ngiwangi anu dak didumi sejutanan niku mau. Esan sing turu gedekno weteng malah diwehi. Ora gathuk. Niki damel latihan jenengan untuk besok ridho karo keputusane Gusti Allah. Niki ini akan sama dengan bahasane jenengan tadi, Gusti, kula pun salat duha 10 tahun jam larat terus tanggone kula. Kok salat duha teng masjid mon mboten nate kok sugae kaya ngono. Nek santri anyaran dak mudeng, mulane niki fahami. Seandainya mereka ridho pada pemberian Allah, pandumane Gusti Allah, dan mereka mengatakan cukup bagi kami Allah, sayuti bakal paring naing kita sapa Allah Gusti Allah min fadlihi sangka anugrahe Allah. Aku wis dicukupi Gusti Allah. Lah aku ngono. Aku beda kok karo Ihsan. Ihsan dak duwe sawah mulane diwehi 1 juta karo abah. Aku duwe sawah. Tamam jare. Aku duwe sawah. Tokoku duwe loro, aku duwe mak loro. Iya tamam ya. Bapakmu goleno bojo ya. Nggih kudune. Artinya wis cukup ngoten lho. Mungkin Allah tidak memberikan rezeki kepada saya lewat jalan zakat. Tapi Allah memberikan saya rezeki lewat jalan lain. Lewat jalan lain. Mungkin kula dan duwe sawah, tapi aku duwe toko. Mungkin kula dan duwe toko, dan duwe sawah, aku duwe 3 perusahaan kok. Duwe pesawat 10 mel apa gue. Jadi banggalah di saat
Anda diwehi cukup karo Gusti Allah, aku tahun ngarep muga-muga iso ngetono zakat. Odak kok malah Gusti tahun ngarep niko Abah Rofiq jenengan paringi ati sing jembar saged cinta kalih kula, mengke nek seneng kalih kula kula diparingi zakat. Odak malah ngono. Wong pangkatku sama Anda podo-podo iso ndonga kok. Njaluk karo Gusti Allah, Gusti kula jenengan paringi anu rezeki sing kathah Gusti. Abah Rofiq tahun ngarep tak saingane. Abah Rofiq zakat 100 juta, tahun ngarep kula zakat 200 juta Gusti. Keren, udah kok malah Gusti Abah Rofiq jenengan paringi atine saged lunak, kelingan kula terus terbawa-bawa mimpi. Sehingga wayahe dundum zakat mengke kula diparingi udah malah ngono ndungone. Dadi wonten wong melarat. Wonten wong melarat niku gak kuat mangan, gak ono sarapan. Esok-esok terus sowan ning gone wong sugih di kampungnya. Begitu mlebu ketemu kalih satpame, ketemu kalih pelayane, "Bapak teng pundi, Mas?" "Niko nembe teng musala, diwarani ning musala, bapake nembe ndonga." "Lho bapak niku lah napa Mas?" "Ya ndonga, ndonga kalau sinten?" "Ya karo Gusti Allah." Wong pelarat niku terus mikir, "Lah ya aku lah iso ndonga. Kenapa saya harus ke sini untuk minta-minta kepada orang itu? Saya kan ya juga bisa minta kepada Allah." Maka wong pelarat niki wau terus mulai dak sido njaluk, terus sholat duka gentenan. "Aku njaluk ah karo Gusti Allah." Jadi berpikir niku yang keren ngoten. Udah kok senengane protes. Wonten BLT udah kumanan ngimpun jaluk karo Gusti Allah, muga-muga diparingi lewat jalur yang lain yang lebih terhormat daripada sekedar keroyokan antri ning bali desa utawa antri ning kantor pos. "Antri apa Kang ning kene rame-rame?" "Ono dunduman BLT." "Piro?" "300.000." "Lah ngisin-ngisini. 300.000 aku tandilan sepisan dadi kok." "Lho, ngisin ngene." Njaluk karo Gusti Allah. Wong dalan rezeki niku pirang-pirang, mboten namung sekedar banduman zakat niku. Dalan rezeki pirang-pirang. Lah niki mulai terus diterangno karo Gusti Allah, "Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa firriqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil fariidatan minallah." Wallahu alimun hakim. Innamas shadaqatu angin pestine utahi pira-pira zakat. Iki lho rungokno. Iku lil fuqara'i kedue wong kang padha fakir. Kowe gelem dadi wong fakir. Engko tak wehi zakat. Fakir iku sapa? Fakir niku saka tembung faqor. Faqor niku saka tembung ula-ula geger. Ula-ula geger mulane wong melarat sing ula gegere niku patah niku lumah-lumah dak iso nyambut gawe, lan niku terus dinamakan fakir jamake fuqara. Wong sing melarat ngedak-ngedak nggendong jagat iki lagi entuk zakat. Kowe gelem dadi wong melarat niki? Kan ya luweh keren nek jenengan aweh zakat daripada nompo zakat. Wong fakir niki nyentuh zakat kudu diwehi. Kadang-kadang wonge penyakitan dak iso nyambut gawe, kadang-kadang memang tidak ada kesempatan untuk bekerja sebab kepuntel anak pitu, ngrumati, ngedusi, nyewoi sembarang kalir nganti dak iso nyambut gawe kadang-kadang. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Miskin niku napa? Miskin niku dari kata-kata sukun. Sukun niku anteng. Anteng. Diam di rumah anteng, dak iso nyambut gawe, dak iso ubah-ubah. Niki wonten ingkang memberikan takrif, fakir itu wong sing melarat memang tidak punya penghasilan sama sekali. Memang tidak punya penghasilan sama sekali, niki melarat, niki fakir.
sehingga kebutuhan hidupnya sama sekali tidak terpenuhi. Nek miskin niku, nek miskin niku ijen duwe duit, ijen duwe duit atau punya penghasilan, tapi nek kon gawe gaya hidup sing wajar dak cukup, niku miskin. Nek roto-roto tonggo-tonggone niku pakanane beras, tiang niku pakanane sego gaking utawa sego gaplek. Sego gaplek niku the alternative of sego alias tiwul. Sego gaplek. Lah niki nggih cukup miskin, miskin tapi nek kon gaya hidup koyok tonggo-tonggone, kanca-kancane dak cukup. Tonggo-tonggone niku pakaiane lengen dawa kabeh, piyambake dak kuat tuku pakaian lengen dawa, kuate kaos oblong, niku miskin. Tiang niki entuk zakat. Dadi nek cara parae, parah pundi fakir kalih miskin, parah fakir. Mulane Kanjeng Nabi niku berta'awud, Allahumma inni a'udzubika minal fakri. Termasuk sing ditawudi Kanjeng Nabi, Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid dain. Tapi nek miskin Kanjeng Nabi nyuwun. Terkenal niki. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni ma'a zumratil wahsurni fi zumratil masakin. Niki dungane Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi nyuwune nyuwun miskin. Sebab wong miskin niku nyaman. Umate mbok sampean kuat nglakoni donga niki mbok ora. Tak ijazahi gratis. Dungonen wacan niku. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Niki keren, wong miskin niku keren. Wong Kanjeng Nabi niku dikon milih Gusti Allah. Kowe milih rasul sing raja atau rasul sing miskin. Kanjeng Nabi memilih rasul sing miskin sehingga ketika saya punya saya bisa bersyukur, ketika saya tidak punya saya bisa bersabar. Saya punya pahala dua itu, pahala syukur dan pahala sabar. Syukur plus sabar sama dengan iman. Mulane jenengan sing melarat-melarat niku keren. Keren. On. Wal amilina lan wong kang padha ngamal. Pekerja alaiha ing atase zakat. Amilina alaiha niki amil niku sing ngangkat pemerintah lho nggih. Sing ngangkat pemerintah mboten kok panitia masjid niku. Panitia masjid, pengurus masjid membentuk amil zakat fitrah. Wala iku piye iku? Amil niki pemerintah mboten panitia masjid. Lah masjidé kula nglumpukno napa menerima zakat fitrah untuk mereka bagikan niku pripun? Itu hanya wakil, mboten amil niki. Kalau memang amil temenan, di saat saya sudah memberikan kepada amil, maka saya sudah bebas tugas, kewajiban saya sudah rampung. Tapi nek zakatku tak wehno pengurus masjid yang membuka menerima zakat fitrah katakanlah, niku saya memberikan zakat saya kepada pengurus masjid tadi hanya memberikan kepada wakil. Sing seandainya wakil niki wau kabur nggowo zakatku, maka saya harus membayar zakat lagi, durung tutup zakatku. Atau seandainya nopo asmane wonten kecelakaan nopo durung dibayar no bayare telat waktune, maka saya berdosa. Dari panitia masjid niku sing dawa senengane buka zakat fitrah niku wakil, mboten amil. Amil ini yang mengangkat pemerintah, wal amilina alaiha. Dan amil ini tugasnya macam-macam, menarik zakat, pembukuan, penghitungan, neraca. Sebab masyarakat niku kata sing mboten ngertos duitmu piro kabeh, utangmu piro,
asetmu piro, zakatmu berapa, dan kapan kamu harus membayar. Niki harus niki tugasnya pemerintah. Dadi wonten amil niku wonten tukang narii zakat, ono tukang dundum zakat, ono tukang pembukuan, ada pegawai kantornya, ada pegawai lapangannya, niki amilin. Mungkin nek teng Indonesia niki petugas pajak. Petugas pajak. Tapi jadi Indonesia umpamane negarane niki atas dasar hukum Islam pun mampu membuat niki amilin alihan niki mampu pegawai zakat langsung diarahkan sebagai pegawai zakat. Ada yang ngoten. Wal amilina lan wong kang padha mergawe alaiha ing atase sedekah. Lah niki amil niki gajinya diambilkan dari harta zakat wau. Lah nek harta zakate sing bagiane amil mboten cukup, lah nggih terus dijipono dari kas negara. Umpamane mboten cukup kanggo bayar standare karyawan, karyawan nopo asmane pegawai zakat nggih diambilkan dari kas negara. Wal mu'allafati qulubuhum. Wal mu'allafati lan wong kang den lulut apa kulubuhum pira-pira atine al. Yani tiang-tiang ingkang masuk Islam tapi Islame durung kuat. Mbah melarat, mbah sugih paringi zakat untuk nglulut hati mereka ben tambah seneng ning nggon Islam. Niki perlu perlu nek zaman rumiyin Kanjeng Nabi malah memberikan zakat kepada mereka-mereka sing mu'allafah qulubuhum, mereka-mereka yang belum membaca syahadat. Makanya ulama-ulama banyak yang mengartikan mu'allafah qulubuhum iki wong kafir sing bisa diharapkan keislamannya. Tapi nacara Imam Syafi'i niki pun ditutup sebab Islam wis menang, Islam wis kuat, Islam sudah jaya dan mulia. Artinya kita tidak membutuhkan bantuan orang kafir berdasarkan pengendikane Sayyidina Umar. Kami tidak butuh mereka, nek gelem ya masuk Islam, nek udah gelem ya wis. Kami tidak butuh mereka. Niki al mu'allafah qulubu. Pembahasan yang lebih detail mestine mungkin awake dhewe ngaos fikih mawon teng bab zakat. Wa fir riqabilan ing dalem pira-pira budak ingkang disepakati ulama, budak yang diberikan zakat niku budak mukatab. Mukatab niku diakati cicilan karo bose. Umpamane Esan niki budakku, umpamane kula ngomong karo Esan, nang cung kamu merdeka asal kamu bisa menebus dirimu 500 juta cicil. Dan Esan berusaha nyicil sesasi 10.000. Lha njen pelarat sesasi 10.000, padahal tugas Esan niku bayar pinten wau 500 juta. Kuwate sesasi 10.000 nggih pun tak tompo terus. Selama Esan belum lunas, maka dia masih budak. Lah ini Esan terus dibantu dengan duit zakat niki wau. Kadarnya berapa? Kadarnya lah tergantung. Wonten ulama ingkang mengatakan tutup kabeh merdeka langsung, sebab juga ada ulama yang mengatakan budak deles itu boleh. Umpamane Rudi budake petinggi, tak parani tak tuku. Pak petinggi budake jenengan tak tuku nganggo duit zakat. Zakatku. Piro regane? 500 juta yo tak tuku. Begitu saya beli saya merdekakan saged. Tapi niki ala khilafin bainal ulama ingkang mukatab niki sepakat ulama memang
zakat arahnya ke budak mukatab. Besarannya berapa lah niki mengke tergantung pemimpin, tergantung rois, tergantung pemerintah. Wal ghorimina lan wong kang padha utang. Tapi utang sing apik lho nggih. Utang kanggo memenuhi kebutuhan hidup, utang sing taat, mboten utang sing maksiat. Wal ghorimina lan wong kang padha utang. Wal ghorimina lan wong kang padha utang. Wa fi sabilillahi lan ing dalem sabilillah. Medan perang, maksudnya pasukan-pasukan untuk membiayai perang, untuk diberikan kepada pasukan-pasukan perang yang tidak mendapat gaji negara. Pasukan perang yang tidak terdata dalam catatan negara. Niki berhak mendapatkan zakat, atau zakat itu tadi boleh digunakan untuk membeli nopo alutsista nek cara Indonesia, alat kanggo perang niku. Wa ibnu sabili lan ibnu sabil, orang yang bepergian. Jadi wong sing utang algorimin diwai pinten, diwai tergantung utangnya piro, kebutuhannya kanggo apa dan lain sebagainya. Lan niki ya saged gorim niki ata. Jadi zakat itu kulo zakat saya berikan kepada Mbah Is, ibu saya. Ibune kula niku mlarat, mboten saged nyambut damel mbok rondo misalkan. Kok saya mengeluarkan zakat taweh nombah Is atas nama fakir miskin, haram, tidak boleh. Sebab Mbah Is niku biaya hidupnya menjadi tanggung jawab saya. Jadi saya tidak boleh memberikan zakat kepada ibu saya atas nama fakir miskin. Tapi nek ibu saya niku tawai zakat atas nama gorim, niki kenging. Gorim, kowe lu zakatmu mbok wehno ibumu dhewe. Oh kena atas nama gorim, tapi nek atas nama fakir miskin, zakatku tak wehno Noval. Atas nama fakir miskin, Noval dong iso nyambut gawe, jeng ngapalno Quran ngene, tak wehi zakat. Tidak boleh, ini atas nama ini enggak boleh. Tapi nek umpamane zakatku niki tak wehno amil, tak wehno pegawai zakat. Mungkin nek cara teng Indonesia nek jenengan kepepet Basnas katakanlah, Badan Amil Zakat Nasional atau Badan Zakat NU katakanlah. Niki mengke nek karo Basnas niki Noval diwai duit zakatku, dikembalikan kepada Noval, niki urusannya Basnas, sudah bukan urusan saya. Artinya zakatku rampung, Noval diwai kali amil monggo, Mbah Is diwai karo amil monggo, boleh nek niku. Tapi nek saya mengeluarkan mulano jane zakat niku kudune ana sing mengkoordinir, kudune kan niki tugasnya pemerintah zakat niki. Mulano ulama-ulama wonten ingkang mengatakan harus lewat amil, storno ning pemerintah, biar pemerintah yang mengelola. Lah nek pemerintahe ceng-ceng po pripun? Lah niku. Tapi ulama kata ingkang mengatakan boleh di nopo salurkan secara pribadi, ngendikane Gusti Allah lisaili wal mahrum. Niki artinya tidak usah lewat pemerintah, tapi saya salurkan pribadi. On. Wa bni sabili lan wong kang lelungan. Lelungan sing mandubah atau lelungan yang bernilai taat atau ibadah. Nek mubah niki pun wonten perselisihan kata.
Jadi lungo keperluan haji, lungo keperluan haji. Kulo lewat Malaysia misalkan, tekan Malaysia duit kuntek, duit kuntek. Terus kulo lapor tenggen gubernur atau tenggen bupati, Pak Bupati Malaysia, saya orang Indonesia berangkat haji lewat sini kehabisan bekal. Niki saya berhak mendapatkan zakat niki wau. Walaupun kulo teng Kudus duitku akeh. Niki nek tempo dulu lho nggih. Nek zaman sakniki niku duit iso malah nenggo HP kok. Dadi kados kulo wingi umroh niku teko omah sangu 500.000. Teko omah sangu 500.000. Meninggalkan rumah niku 500.000. Tekan Jakarta dijaluk kanca 100.000. Gus duwe duit, duwe. Aku anu ya. Wae duwite tak gini ngopi. Piro? 100.000 nyo. Berarti kula mangkat umroh sangu 400.000. Tapi transaksi ning kono nggowo HP, nggowo ATM beres. Niku nek zaman saiki. Dadi ono ATM, ono kartu kredit, ono ATM BCA, ono macam-macam pirang-pirang tak tumpuk. Dah, mboten sangu duit niku nek zaman saniki. Nek zaman biyen niku Ibnu Sabil berhak mendapatkan zakat. Faridotan kelawan keferduan, kelawan pembagian. Faridotan kelawan kepastian minallahi sangka Allah. Niki pun didum mesti karo Gusti Allah. Aja mbok lewati. Ulama-ulama napa? Bahas tentang niki detail sekali. Nek binjing insyaallah nek pas ngaji Fathul Muin akan kita bahas lebih jauh lagi niki kesempatane sekedap. Niki ayatim pun meh rampung ayat sing ngerangno zakat. Kenapa niki deket teng mriki? Tenggen ayat sing menerangkan munafik kok terus disisipi ayat sing ngerangno zakat. Langge zakat niku didumno karo iki kue ojo meri ngono lho. Judule niku ngoten. Ada yang berhak mendapatkan zakat. Lah nek sampean niku ora berhak ya aja melu kroyokan. Aja melu kroyokan dunduman zakat niki. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alimun dzat kang maha ngudaneni hakimun tur maha bijaksana. Faridatan faradahullah faridatan kelawan keferduan minallahi sangka Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alimun dzat kang banget oleh ngudaneni banget persone hakimun tur maha bijaksana. Allah maha bijaksana, ojo mbok protes. Dadi nek jenengan ora keduman zakat, bersyukurlah. Kanjeng Nabi piyambak niku mengharamkan untuk mengharamkan keluarganya untuk menerima zakat. Mulane Habib-Habib niki haram nampa zakat. Bani Hasyim, Bani Muthalib menurut madhab Syafi'i haram menerima zakat. Imam Syafi'i piyambak niki nggih. Dzuriyahe Kanjeng Nabi nggih Alawiyin mboten nampa zakat. Tapi nek wonten Habib dadi pekerja amil zakat pripun? Wonten Bani Hasyim, Bani Muthalib dadi amil zakat niku pripun? Nek niku mendapatkan jatah dari zakat minangka bayaran bayaran pekerjaannya yang bekerja menjadi amil. Tapi menerima zakat seperti halnya fakir, miskin niku keluargane Kanjeng Nabi Bani Hasyim Bani Muthalib haram menerima zakat. Wallahu alimun hakim. Allah.